awe iki nyempet to kok nglamun ae. Rene ose to Bu tak omongi. Iya to, Pak. Enak apa to, Pak? Iki lho Bu, aku ndangen-angen pindho mapi. Lho mak apik lho kowe iki kok ndek dhuwit to, Pak? Wong bendino wae ra kerja ngono kok. Usaha anake to Bu dicukup-cukup ne. Lah wae perlu toko material sing apik iki ning ndi? Gak harus sih aku nanya dengan gini. Lah ya kuwi, golek rekomendasi bolomu apa piye kono lho. Enek iki sate kok iki. Teko Alipia wae apa piye ya, Pak? Yo jendel teko. Ya Alipia. Ya Bu. Gak ndang mlebu, gak ndang metu ndok, kene ndok. Enak apa Bu? Kabeh sekolah lho, ket mengko. Enak apa to Bu? Ket isu kok kan bapak muring-muring to lho, sakar bedas sekolah lho. Iki lho ndok, bapakmu kepengen gawe omah apik kok tanggamu ka lho. Lah denene nek gak apa. Teko bapakmu lho jajal. Iki piye to Bu? Ade itu tabungan ngono ki apa? Oh ya Allah, iya ya Pak. Nanti ya wis. Ndok golek rekomendasi toko bangunan ana iki kancaku, bapake bar bangun jajang tak tekano kancamu. Heeh. Menawa nek entuk rekomendasi toko bangunan sing murah terus kualitas terbaik. Heeh, ndok juga nanti kok ana kono ndok. Heeh, ngono menawa nek roh engko jangan langsung tak ngomong bapak kok. Heeh, ya. Wis ya, apa tak bedas kasih. Coba bingungnya apa? Lah aku ini kan golek rekomendasi toko bangunan sing murah terus kualitasnya ya apik. Kira-kira nang ndi ya iki? Bapakmu kayak ndek nang jadi bermain itu. Oh iya, bapakku kayaknya tuku bahan-bahannya nang AA Putra. Lah AA Putra iki panggonane nang ndi? Nang Desa Udung Banteng RT 16 RW 3. Iki panggonane nang kulone lapangan Udung Banteng. Berarti kulone lapangan di mana yang pas kayak ya? Kanan jalan berarti. Iya. Ya wis aku tak mulai sekolah aku tak ngomong bapak karo ibuku tak jodohi. Iya. Ya wis makasih ya. Tanda kabar apa Pak, Bu? Kabar apa toh? Aku mau tekan-tekan kanca-kancaku pas sekolah mau tak akan rekomendasi toko bangunan sing murah terus kualitas terbaik. Gone ning ndi to? Gone iki munine meng ning Desa Kedung Banteng RT 16 RW 3. Yo sayo sarono Bu. Engko sae apa gak engko sore to Pak? Engko sore aku ngarit wis ayo ndang budal saiki ayo. Tenan apa Pak? Yo sae. Iya, ayo. Ayo Bu, ayo. Toko AA Putra beralamatkan di Desa Kedung Banteng RT 16 RW 3 Kecamatan Pilang Kencang Kabupaten Madiun. Di toko AA Putra menyediakan cat, semen, pasir, batako, batu bata, paku, aneka besi, gorong-gorong, dan lain-lain. Lengkap banget kan? Yuk langsung belanja di AA Putra sekarang. Atau bisa menghubungi nomor 0813-3549-5727. Thank you.
alhamdulillah ya, anak-anak itu akhirnya ikut. Jadi apa, alhamdulillah sampai aku ini. Lah ya, Ndro, ki gara-gara apa ya iso bangun omah kaya ngene iki, aku ya gak nyangka lho. Ya berkat toko bangunan akhirnya wis kualitasnya terjamin. Oh alah, ya wis ayo Pak, gendong mlebu. Ayo. Ayo.